Yo, mangan yo. Yo, mangan. Mangan yo. Kalep apa? Mangan. Yo. Ora apa-apa munggah kene lho. Yo. Wah, kaya ini lho. Mangan sik godokan. Tiwel nih sandengmu iki. Mbak, mana? Ijo-ijo ki, ijo-ijo. Loh, iki anu Mim. Oh. Ini sambal terong, ini pindang. Oh, dewe. Kene. Kono. Sego pindang. Ciwol, Mbak. Sentra Pak Lep. Lek wong gawa kan ceplok. Iso to. Ini sambal gebang kacang sambal teo. Ini apa, Mbak? Sambrek. Ini Om, Di. Iso gawe banyu mineral kilo. Ojo ke mineral. Kilo, banyu kenean kilo. Iso. Ya, nggih iso. Sapa mati iso? Ya. Ayo mek nyoti iki kan kancane gowo rek gowo mek nyoteng ya, Mbak. Ayo ojo le anu. Di anune mung ndi to? Apa? Kertas minyak kalau ini. Minum iki ane. Enek. Iwal Mbak. Jane iki lho. Sing mambu. Cino enek putih iki rajang. Yo sikilmu tur. Yo mangan iki. Mangan. Menune niki lho sak menembane. Delok anak tut. Lha gak kuat lho. Barang-barang tak gowo to. Menune lho. Ya Alian mangan iki. Ora kowe. Yo, mangan sarapan, mangan. Kok ora aku lah gendong ngono. Mangan. Tentang di story nih. Mbak Jati. Oh, yo. So, lek numpak tak jakne. Nyapa? Tuben. Yo. Ya lek numpak sepur ka rame lundak. Mak tuh iki karo Pak Pe. Lah, Pak Mari. iya ngomong karo aku lho. Mak kowe kan to terima. Aku udah gak iso kok. Mbah ngarep yo nggo. Gak juli lek mimek iki. Juli meme. Aksi yang goreng tahu, Mbah. Iki lho basa. Iki kok dhewe Dan kene lho Mbak Wit. Sono Mbah Yil. Wah, kayak ini lho. Laris. Jangan.